Operasi ing Pepeteng. Ing sawijining rumah sakit gedhe ing kutha Semarang, ana dokter bedah enom jenengé Dr. Arga Santosa. Dhèwèké misuwur amarga kapinteranné lan ketelatenané nalika ngrawat pasien. Ora mung trampil, nanging uga nduwèni ati welas asih marang sapa waé sing butuh pitulungan. Dr. Arga tansah didampingi déning asistèné Laras, sing wis pengalaman lan cekatan. Saben operasi, loro iki tansah kompak wis ngerti pikiran siji lan sijiné. Kabèh staf rumah sakit padha ngurmati lan ngajèni kabisané. Siji wengi, nalika rumah sakit meh sepi, polisi teka nggawa wong sing tatu parah. Wong iku dikenal minangka penjahat narkoba sing wis suwé diburu. Kondisiné kritis lan kudu langsung dioperasi. Nalika Dr. Arga lan Laras lagi nyiapaké ruang operasi, polisi sing ngawal wong mau ngatur penjagaan ing njaba rumah sakit supaya ora ana wartawan utawa masyarakat mlebu. Nanging nalika operasi arep diwiwiti, rombongan kanca penjahat dumadaka mlebu lewat lawang darurat lan nyekap Dr. Arga lan Laras. Salah sijiné preman ngedika kanthi kasar, "Dok, urip bosku ana ing tanganmu. Yen gagal, kowe lan asistenmu ora bakal slamet." Kahanan tegang banget, Laras gemeter, nanging Dr. Arga tetep tenang. Dhèwèké nyawang Laras lan kandha, "Aja wedi, Ras. Tugasku nylametaké nyawa sapa waé wongé." Nalika operasi diwiwiti, salah siji perawat sing ndeleng saka jendela langsung mberitahu polisi yèn ana sing aneh ing ruang operasi. Polisi banjur ngatur strategi lan nyelidiki ruangan kanthi ati-ati, supaya ora gawe preman curiga lan ora mbebayani dokter loro kuwi. Wektu lumaku alon banget nganti pungkasané operasi sukses. Nalika preman-preman mau wiwit lengah amarga bosé wis slamet, polisi langsung nyerbu mlebu lan nangkep kabèh wong sing nyekap Dr. Arga lan Laras tanpa ana korban. Sawisé kedadéan kuwi, rumah sakit lan aparat kepolisian maringi penghargaan marang Dr. Arga lan Laras amarga keberaniané lan profesionalisme ing kahanan bebaya. Dr. Arga mung mesem lan ngendika, "Aku mung nindakaké sumpahku minangka dokter. Nyawa saben wong tetep kudu dihargai, senajan wong iku tau salah." Laras uga sinau saka kedadéan kuwi yèn dadi tenaga medis ora mung kudu pinter, nanging uga kudu wani lan nduwèni ati tulus.